Masih bersama Monkey Molly yang lucu jinak pintar di channel Agung Nursaladin ini loh, tuh lo kayak Spiderman tuh panjat-panjat tebing loh, bergelantungan di tembok, langsung loncat-loncat ini ya. Habis makan jambu ini sama-sama seneng itu dedaunan rumput-rumput muda seperti ini ya. Nih Molly-nya Monkey Molly nih loh. Jadi ngono lho iki pagi hari, belum apa-apa langsung delok Monkey Molly sambil menjemur burung perkutut nih. Ini mumpung ada panas dikit-dikit ya, panas syahdu, panas tipis-tipis, sambil menjemur burung perkutut di depan rumah ya. Karo delok bonsai. Ya. Nanti ya. Karo ndelok bonsai, karo ndelok Molly ya, bonsai elek-elekan ya duwe aku lho. Karo ndelok Molly, Monkey Molly ya. Dadi ngono lho ceritane, karo pemandangan alam nang kono kae. Ndelok para petani sing do ning sawah, kae ning sawah. Akeh kae. Kayak Spiderman ya, Molly kayak Spiderman ya. Jarang-jarang Molly panjat-panjat ngono kuwi ya. Kayak Spiderman amal. Ayo apa amal? Hei Molly. Ini. Sini. Nyedak ini. Salim. Ini Salim. Sini Salim. Iya, Salim. Salim orang go sikil, Salim go sikil piye kuwi. Salim go tangan kok ya, Salim go sikil, nggawa tangan. Hei. Go tangan orang go sikil Salim iki. Salaman ini gak tangan orang gak sikil. Salam. Salim. Molly. Ini salaman deh. No, kayak malah dolanan rumput ya, dolanan suket ya nang kono kae. Ya ngono lho teman-teman. Jadi Molly iku sak geleme dhewe ya, sak geleme dhewe maksud iki ya. Wis dolanan ya rono rene penekan ngono ki lho, manjat-manjat. Oh, itu yang makan rumput yang muda-muda senenge lho, kok lak munggah. Ding tak ding lho nek ditabohi senenge ra umum. Ding tak ding. Yo seneng yo. Salam dah, salim. Orang go sikil salaman go tangan, go iki lho tanganmu ndi tanganmu. Lah tangane ndi ya. Salaman go sikil. Ceblek bokonge. Des. Ceblek bokonge. Des. Nah, ceblek bokonge. Des. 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 Ngono lho. Nek aku kira galak iki lho. Iya, loncat sana loncat sini nyenengke ya. Kayak nak birahi ngono kayak nyokoti ngene awake dhewe. Kayak ngopo ngono kuwi lho. Ding kayak kok manjat munggah-munggah. Manjat ya kok Spiderman ya Molly ya, udah pinter manjat-manjat tembok ya Molly. Terus pegangan kabel nanti lah gelantungan pakai kaki loh. Kakinya yang buat pegangan tali loh, tangannya di bawah. Apa kayak pututku kelabaan ya ana ular. Biasanya ada ular kalau perkutut saya kelabaan apa kucing. Ini lho. Ana ular apa kucing ngono samare iki. Ular apa kucing ngono. Tiba-tiba nek ana ular. Nek kutut kena dhuwur. Aman ya. Aman ya ana ular ya. Soalnya kelabaan barisan. Aman.
aman pokoke. Iki ngono lho. Lampune kok padang. Jadi Oli. Kayak iya kono loncat-loncat ra karuan ya. Wis ngetokke kungfune ya. Seekor kera terkurung. Ya lagune kayak iya. Terpenjara ngono ya. Di dalam sawah, ora di dalam gua tapi di pinggir sawah ngono ya. Kayak birahi ngono-ngono kayak guling-guling ngono kae lho. Nyebai ya moli ya. Semur-semur kutut. Mumpung cerah lah. Semur-semur perkutut mumpung cerah. Cing. Kayak loncat sana, loncat sini. Ini perlu ya, mencarikan betina iki soalnya wis mulai birahi sapa sing moli iki. Goleke betina kae. Ada. Iki sing jenis kerdil kok iki. Jenisnya sing kerdil mun bae kerdil. Jadi ya paling gede ya mungkin semene tok. Yang gedene ya wangel. Ya iso tapi kan bertahap. Sithik-sithik mulai gede iki sithik-sithik ora langsung gede ngono iki ora. Jadi bertahap ya, mulai ini gede. Guys, tekan kono ya. Mali. Ya moli nih ya. Si moli. Wis gelantungan ngono kae. Senengane kan ya gundal gandul ngono kae. Kayak Spiderman penekan ngono. Oh, penekan rono rene senengane tak gaweke ayunan wae engko. Ben senenge gelantungan nang kono to. Lari-lari. Kepo dek iki nek didelok ngene iki malah apa jenenge ngetokke jurus-juruse. Nek didelok ngene iki malah apa jenenge beraksi lebih banyak aksine to nek didelok ngene iki seneng to dek. Loh. Jadi ngetokke keahliane carane ngono ya. Jadi nek dilihat itu dia itu mengeluarkan keahliannya, entah itu panjat-panjat, entah itu guling-guling, entah itu loncat-loncat, koprol-koprol, salto-salto. Nek di nek di apa jenenge? Nek didelok ngono lho maksude. Nek didelok ngono kepo, dia kepo, nek dilihat ngono kepo lho manjat-manjat kok Spiderman kan. Lho, engko lak kakine gelantungan terus tangane di bawah, kakine di atas ngono lho. Pinter atraksi to. Mon kaeku. Si Moli pinter atraksi to. Nah, ngono kuwi lho. Ngono kuwi lho. Le. Salim to. Mal salim ke tangan sing iki. Salim. Ora nggo sikil, salim ke tangan ke tangan. Ceblek bokonge sisan. Salim endi salim lah tangan, salim ke tangan, orang nggo kaki, salim nggo kaki piye to ki? Salim nggawa tangan, orang nggawa kaki. Buntutmu apik ya, Mas? Loh, buntute berapa kilan ya? 1 2 kilan ya, baru kecil ya. Kali yang sing kerdil iki. Kupinge iki lho jabrike iki rambute. Pijeti gegere, pijitin iya kayak kata. Nah dideloki nggo guling-guling malah kepo nek didelok iki. Dideloki malah apa jenenge bombongan carane Jawa nih apa? Aleman ngene lho maksudnya nek didelok. Nanti ada orang melihat itu. Pijitin gegere pijitin.
Pijitin gegere. Gelitikin. Gelitikin. Seneng aku nek kuda moli. Gemes ngene lho, gemuse tersalurkan di kuda engko nek wis gak nesu ngono aku lunga ngono lho. Kayak. Ayo panjat ini, iso nak panjat mana? Mana malah mencolot. Kon mana malah mencolot. Ngono lho ceritane. Sik dilengkas mangkat lapangan iki kayak tak jemur perkutute. Ya wis ngono kuwi ya ceritane. Ini vlog sudah bikin vlog 2 kali hari ini. Nanti simak terus videonya. Nanti langsung saya mau ke lapangan untuk gantang burung perkutut supaya burung perkututnya itu terlatih untuk kedepannya di arena lomba. Terima kasih untuk semuanya. Salam sehat selalu untuk semuanya. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Salam dari channel Agung Nur Saladin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.